Tanpan para dangu ing saklebeting dapuraning sasana pahargyan katingal gumebyaring cahya pindha cahya kinuwung Prabawa saya dangu saya cetha saya caket saya ngalila menika awit candrane risang pinanganten kakung ingkang binayang kari manjing ana ing sasana pahargyan pinanganten kagung ageng busana ingkang hangimba busananing Narendra lamun ing Mandrawa katingal agung Prabu miwah Prabawa nalika semana wis dungkap wahyaning mangsa kala tumapake prastawa gati nggih panggihing risang pinanganten Sarimbit Gendhok Ayu Ismawati kaliyan Nak Mas Bagus Eko Setiawan kekalihira tansah apagut tingal tumuli kumlawe aswane sapya abebalangan gampal menika ingkang den wastani gondang kasih miwah gondang tutur gampal ingkang dumadi saking suruh ingkang matemu lininting pinangsulan onang lawe hanggambaraken pasretyanipun risang pinanganten Sarimbit gennya sabaya mukti sabaya mati nadyanto dinulu suruh beda lumah lawan urebe parandene ing mangki ginigit padha rasane jumangkah ing pepadaning ranu padha risang pinanganten kakung sigra daya-daya amidak punang antiga tumbuh ing padha pecah sakalika kinarya pralambang antebe TKD Sri Atmadja pinanganten genya badhe wal saking panggula wentahing Rama Dalahipi harsa manjing bali wisma mandiring pribadi mugi sakmangke dados sarana lumunturing wiji urih lestarining tuwuh daya-daya ajeng sarwi sumembah risang pinanganten putri amidigi ampiyanipun ing karo garwa Pratandha setya baktinipun risang pinanganten putri dhateng ingkang garwa risang pinanganten putri kaanti dening ingkang garwa daya-daya samangke ibu juru sumbaga ingkang keparmidil saking naharani make up kepareng hamratitisaken lambah ing adi cara candhaipun wis dungkep wayah ing mangsa kala tumapaking prastawa gati adi cara kababar dening ibu juru sumbaga ingkang kawigil saking naharani make up nggih adi cara karobongan babaring adi cara karobongan kawiwitan saking risang pinanganten Sarimbit angadani adi cara sinduran parantau werdine jroning lumaksana pinanganten Sarimbit tansah ginindong sindur sayekti pralampita bilih gesangipun risang pinanganten Sarimbit tansah tinuntun dening Reh Darmaning kautamen tansah tinangsulan dening Reh Darmaning Palakrami jumbuh paugeraning nagari piwah agami ingkang rinasuk tindak lampahing Kanjeng Rama kanthi hasesati ing ngarsa sung tulada kok dene ingkang keparang ndherekaken nenggih Kanjeng Ibu dalah kadang besan ingkang sutresnan kanthi hasesanti tukuri handayani alon-alon tindaknya Pratandha sakmangke risang pinanganten wis kancik unggihan kanthi nuju nenggih sasana adimulya daya-daya sakmangke ngadari adi cara timbang bobot katresnan
Patra pimpinan nganten sarimbit menengku dening ingkang rama nggih panjenenganipun Bapak Sumadi. Kawijil pangandikaning ibu mundhut pirsa dhateng ingkang garwa. Arat pundhupane kanthi aris panjenenganipun Bapak Sumadi paring wangsalan dhateng ibu Tri Supriyanti. Wis padha bobote Bune. Nalika semana wis katimbang bobot katresnaning risang pinanganten sarimbit. Daya-daya sak mangke risang pinanganten sarimbit angadani adi cara liripun pinanganten sarimbit kawisuda lenggah ing gambar gading adiyut gambar Panjaka Mulya candraning pindha raja sedina lan ratu Sedalu lan bilih wiwit bangsa kala risang pinanganten sarimbit kawisuda wal saking panglawetah Rama dalah ibu paripurna daya-daya sakmangke ibu juru sumbaga ingkang kepareng wijil saking naharani make up kepareng angadani adat Widhi-Widara candhaipun nenggih kacar kucur Danakaya. Upacara punika anggambaraken bilih jejaring kakung anggadhahi wajib paring gunakaya dhateng ingkang garwa. Sedaya asiling pakaryan kedah kaparingaken dhateng wonten ingkang kasinggihaken. Semanten ugi risang pinanganten putri anggadhahi wajib nampi gunakaya paringipun ingkang garwa kanthi nastiti ngati-ati den cak-cakaken kanthi permati murih raharjaning kuwarga. Was jenar arta receh empon-empon sedaya anggadhahi pralamita dene sedaya jalma ing alam donya kedah emut kedah manembah dhateng Gusti ingkang Hangarya Lupa nenggih Gusti kang hamurbeng dumadi. Daya-daya sakmangke dana kaya paringipun ingkang garwa katititaken dening ingkang Sudarma nenggih Ibu Dalah Rama kanthi pangajab senajan kok amung saitik wujude mugi sakmangke saged kurakabi bebrayan agung saged pigunani dhateng putra wayah canggah lan sak piturutipun kacang kawak gene kawak sing adoh dadya sanak sing cedhak tambau sumanak paripurna kacar kucur daya-daya samangke risang pinanganten sarimbit ngadani adicara tandhaipun. Nalika semono kawis tinggal risa pinanganten sarimbit hakadami adat Widhi-Widara dahar walimah ubarape dahar walimah ingkang dumadi saking tumpeng alit lan sapiranganipun ulam ingkung sedaya anggadhahi pralampita dene sedaya jalma ing alam donya kedah emut kedah manembah dhateng Gusti ingkang Hangarya Luka nenggih Gusti ingkang murbeng dumadi. Ing sakmangke pinanganten samya dahar kembul dulang binulang pralambang parastianipun pinanganten kekalih ngen nyoba dene dya sabaya papa sabaya mulya pahit ganyering agesang agung tansah karaosaken sesarengan. Daya-daya sakmangke risang pinanganten sarimbit ngunjuk tirta wening. Tirta wening ingkang kepareng ijil saking Kendhi Pratama.
nemu werdi bilih jejering manungsa ingkang saking uncet saking panggulawentahing Rama dalah ibu arsa madeg mandiring pribadi murih sak manggih perkawis ingkang wening manah ingkang pasrah kanthi patrap ibadah ugi sak mangke saged nuwuhaken setunggaling keluarga ingkang berkah barokah saking Gusti ingkang Maha Mirah satemah saged nuwuhaken setunggaling keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mugi samangke enggal pikantuk rengganing bale wisma nggih golek kencana ingkang saged tata jalma nggih putra dalah putri ingkang solih lan solihah paripurna daya-daya sak pangge ibu juru sembada kepareng nderekaken urut ratamaning adicara candhaipun nenggih adicara pangabekten samangke kapurwakan kanthi lolos canela saha lolos dhuwung ingkang denagem minangaken kakung patrape boten elok boten endah lamun tosoan ingkang sudarma mawi ngasta gegaman nalika semana sak mangke kajenggaraken risang pinanganten sarimbit repepeh pindha sata matarangan abiyatara dhateng ingkang Sudarma nenggih ibu dalah Rama sigra tumungkul amari keluyayah konjung ing Batara tangkeping hasta sumembah sinaratan handinging cipta nyadong pangastawa gati dhateng ingkang Sudarma bangkit emut dening Rama ingkang sampun kepareng ukir jiwa lan raga ingkang dados lantaraning tuwuh ing alam donya ing sakmangke daya-daya bangkit emut dening ingkang Kanjeng Ibu ingkang sampun kepareng dados papaning yoga brata salami mawa candra dasa ari lir gumanti risang pinanganten sarimbit ngaturaken sungkem pangabekti ing pepunden capur kula ingkang sowan Rama kula ingkang sowan Ibu kula ingkang sowan Rama kula ingkang sowan Ibu iya ger anakku cah bagus anakku cah ayu kene ger nyepak omarang wong atuan kaya gek wingi sliramu tak gudang ger kaya gek wingi sliramu tak gadang tan rinoso jebul kudanganku wis dadi kasunyatan ger cah bagus anakku cah ayu jejering wong tuwa ora bisa menehi apa-apa ger mung donga pangestu wong tuamu tampa tata muga antuk awakmu mangun pagesengan karo sisihanmu iso kasembadan mung weling wong atuwamu ger ngati-ati aja nganti lali duka kira aja nganti keri digawa ya ger nggih Rama kula pun dindadosaken jimat paripe dayanana ing kasantosan senadyan lir sinenggal penggalipun Rama Ibu dupi nampi sukemipun ingkang putra parandene para pemuda catur sapya paring donga pangestu dhateng pinanganten sarimbit mugi nggenya badhe mangun bare wisma ing madyaning bebrayan agung tansah panggih cempaka mulya sak wakul gedhene liripun saged tansah sembada kang sinedya jumbuh kang ginayuh lan dumugi ingkang kaesti lestari pinestining jodoh atut runtut bagya lan mulya tebih saking gara godha lan rencana paripurna risang pinanganten sarimbit ngadani adicara pangabekten daya-daya sanangge risang pinanganten sarimbit ngadani adicara tedhak citra utawi foto seseringan
amrih amyak sepining swasana kanthi nderekaken adicara Tedhak Citra Klenggana Maraksowan Kilurah Bagong lan Kilurah Petruk. Gong piye Truk? Alhamdulillah Gong, awak dhewe ning kene iso nderekake pinanganten saripit. Iya Truk, panjenenganipun Mbak Dwi karo Mas Eko. Gong, saiki gedho adani foto sesarengan ya Gong ya. Iya Truk. Wah Truk, ning janjane nek foto ngono ki lha ya kudune karo mesem-mesem ya Truk ya. Nek disawange lho Truk, antene kok besengut ae. Sajake kayane wis sayah Gong. Lah ngono kae lho Truk. Lho Mas Eko mesem-mesem lah. Nek nyawang Mas Eko kae lho Truk. Piye Gong? Jenggote ajan kaya Raden Werkudara tenan. Kowe lho ngono to. Kanjeng Mas Eko kae lho biyantune gagah pideksa pangawak pradata ya Truk. Iya Gong. Gong, piye Truk? Ning kene ki awak dhewe ya ora beben. Ana pepundhene awak dhewe. Dadi aku ya rada rikuh rada priye. Sapa ta Truk? Panjenenganipun Bapak Ustaz Arifin ugi rawuh. Jan. Ngono ya Truk? Iya Gong. Kowe nek ora ngerti kowe sing biyen marai awak dhewe alibata. Ngono ya Truk ya. Alhamdulillah nderekaken sugeng rawuh menika Bapak Ustaz Arifin saha pangobya pinanganten kagum nggih. Gong. Piye Truk? Sing Tedhak Citra wis purna. Wah, ngono ta? Heeh. Saiki jangkeping adicara diaturake. Iki adicara candhaipun napa, Truk? Adicara candhaipun waosan pustaka ayat suci Al-Qur'an. Ngono ya, Truk? Heeh. Pramila Bapak Ibu para dinenggih kakung sumawana putri, kepareng kula dherekaken tungkap urut rantamaning adicara candhaipun ninggih waosan pustaka ayat suci Al-Qur'an wonten ing ari kalenggan punika badhe kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Ustaz Zairi. Pramila katur dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Zairi kanthi boten ngira-ngira pakurmatan kepareng kula dherekaken jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing sasana sabda. Sumangga الناس